Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, salam waras. Awit nugraning Gusti Kang Agung. Hingga awit nugroho dalem ingkang tumedhak tumanduk. Wonten ngarsa jengadika sami jalasan kula sawarga. Linangkung wonten ngarsanipun kulawarga Bapak Budiono saha Ibu Putri Utami. Kepareng pasang alaman tepik linepatno saking lotuni, kinepatno saking tolak sari siku dendo. Dumawawing tawang-tawang. Kepareng kula ing mriki minangka warga WKTM Wahyu Krida Tulungga Muda ingkang dedunung wonten ing Dusun Brongkol, Desa Brongkol, Kecamatan Yambu, Kabupaten Semarang. Saderengipun kula sakadang marak sowan wonten ngarsa jengadika sami kanthi perwakane ngatur monggo sami ngunjukaken puja-puji astuti kunjuk syukur ngersa dalem Gusti Kang Maha Agung inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nugroho ingkang kaparingaken kulawarga Bapak Budiono saha Ibu Putri Utami dalasan kula sawarga WKTM dene ing kari kalenggan menika sampun kepareng sowan ngabiyantara wonten ngersa jengadika sami wonten ngarsanipun Bapak Budiono Ibu Putri Utami. Sholawat salam tansah kita punjakaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wiwit donya ngantos benjang akhir zaman. Allahumma amin. Bapak Ibu saha para sutresna budaya dening ari kalenggan menika kula sakadang ngaturaken bunging panuwun ingkang tanpa upami kunjuk wonten ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang dahat pinundi-pundi pinangka tuntunaning para putra wayah buyut ingkang ing samangke saged lumampah wonten ing madyaning bebrayan agung. Ing mriki sekedhik kula sawarga WKTM badhe matur wonten ngersanipun para pangemban pangbating praja satriyane negari linangkung Bapak Lurah Meteseh saha saperangkatipun Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak RW ingkang ing ari kalenggan menika sampun kepareng paring lilah, paring ijin kula sakadang sowan ngabiyantara wonten ngarsa jengadika sami para warga ing Dusun Sasak, Desa Meteseh linangkung wonten ngersanipun Bapak Budiono Ibu Putri Utami. Dene ing sakmangke panjenenganipun Bapak Budiono Ibu Putri Utami keparungan kagungan kajat utawi kagungan kersa hangitanaken ingkang putra Nak Mas Bagus Ukta Wahyu Saputra. Jadi keparengipun ing samangke panggadang lan panyuwun mugi sak sampunipun kakitanaken putra kala wau pinangka dados
tepa tuladaning para kadang-kadang sanesipun lan saged nampi nugraha dhateng Gusti dados lari ingkang migunani tumrap negari agami linangkung kulawarga. Bapak so Ibu ing mriki kula sakadang saestu sepisan ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami kunjuk wonten ngersanipun Bapak Budiono Ibu Putri Utami ingkang sampun pareng nimbali kula sakadang. Purih atur panglipur wuyung ugi nderek nyengkuyung anggenipun Bapak Budiono sekalian Ibu kagungan kersa ngitanaken ingkang putra kepareng ing ari kalenggan menika atur panglipur dhateng para kadang ing dusun Sasak ing desa metasaipun sakiwa tengenipun. Kejawi saking menika kula sakadang saestu nyuwun bumi samudra ingkang kathah dene anggen kula sowan sawetawis randhat keranten menapa saking keparenging Gusti ingkang Maha Agung kala wau menika wonten satunggiling kulawarga ingkang nderek wonten rombongan ingkang ugi nderek warga WKTM menika keparenging Gusti kapundhut wangsul kundur wonten ing Kasedan Jati pramila saestu kula sakanca anggenipun sowan sawetawis randhat pramila sepisan malih kula sawarga WKTM nyuwun lumunturing sih pangapunten ingkang kathah. Dene ing wekdal menika keparengipun kula sakadang sowan ngabiyantara wonten ngersa jengandika sami dene ing samangke kula sakadang badhe ngaturaken wujuding beksan tari masal. Mbok bilih wonten pambeng ing ari menika siang menawi saged menika badhe ngaturaken tigang beksan utawi sekawan beksan. Dene ing mangke dalu ingkang selangkung meriah selangkung rame menika kula sakadang badhe ngaturaken sekawan beksan. Dados sepisan malih nyuwun pangapunten dene wekdal menika wanci sampun sawetawis wonten nembe saged sowan. Karo sepisan malih nyuwun pangapunten ingkang kathah para kadang samekta ing gadi sirga ing diri kepareng marak sowan wonten ngarsa jengandika sami. Yu para kanca sawetga ing gadi sawetga ing diri samekta ana pagelaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ing sisih kidul tanah Jawa dumunung
pancene iso beda ki ya ngono kuwi to. Ngasih nangis ki lho. Boleh diwehke ngono. Pancen wingi kok. Ora lek tak diwehke. Banyune sadar